Kono nate ngandani tiyang apik-apik dibantah. Dadi wong ora usah mleting. Jenengan nak mletis mulya, awak dhewe ra mletis ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kemudian bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiyang beto bendu. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandani, mbek kula hormat. Karena tukaran rasa gue bendu, ngono kuwi mari wong peti. Jadi jape jenengan kiai Gus wong ngalih rasa gue bendu wong peti. Awak wong. Jare awak wong ngawap nek gak gue bendu wong ra peti. Aduh. Tangerangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau gak. Jare alasan jenengan wong alim Gus rasa gue bendu wong wis peti. Lah kula. Bagus. Akhirnya terakhir. Yo tapi tidur aja aja bedo kayu-kayu topo. Gedhe beda tajam ambil. Saya iki wis rubah kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman itu, ada putra ki besar, ana santri ku ning pondok iku nak diloroi wong misale turu kok diinjek nu ngamuk. Pokoknya ibu saya temperamental. Suatu saat dikandani Gus Mau. Gus Mau ngandani. Kowe iku dadi santri sampe wong sing sopan. Kok idek ngono kok muring-muring. Jape malah ya. Jenengan Gus sang wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbok kli. Aku ora ora rasane disopan. Dadi wah. Kadang-kadang wong awam ya pinter juga. Mulane kula ora roke terus katokan cekak arek lambenan rokokan kalau kidul gitu. Sebagian yang ini kurang sabar, ini kurang pantas, tidak usah ngono. Iya, ini kebahagiaan banyak. Wah, ngapa bagian ini? Serokok ngarep omah. Gak kelambinan gini ya. Delok wong liwat. Seweneng ini. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak ini, bapak kula ini, agar injing atau ni, buatan marung. Tapi buatan marung, sering nak tengah sering lampa-lampa. Buatan mesti marung, buatan mesti marung. Nak rawang awam, mesti ngopi, kan? Ngopi, rokokan, jegrang ni warung. Sekondo santri ni bapak, ini Ustaz Ali santri bapak. Lihali, ngomong kok penak. Kiai isu-isu jewiridan, barikutnya mak santri-santri ikut lagi turus ngopi, rokokan, kok penak dari kaulan ya Allah. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep arep swarga lan arep arep apa. Ya wis ben maro. Ben itu ning donya wae wis muga-muga entar rahmate pangeran. Dadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tu tak bar. Bagi ambe alim ra alim, bagi ambe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gedhe. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra esuk esuk maro ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai ora ngene. Ora usah kok komentar iki hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe uripmu sehat, nanti mergo duwe tabungan iku wis ora duwe tabungan. Kowe kiai sing tempel akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo wis barno wis. Sanggepe warahmati wasiat kul hasan. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulan, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena sisa wong ngopo? Lali. Loh lali ora kena sisa. Coba sing naga kowe tenanan. Lah aku tuh ra sahur lali. Asal lali tenan gak kena sisa. Tapi carane lali aja edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, dadi kalau suwun wis pokoke urip sing gampang ge aja bulet-bulet nemen. Mergo sekali ge susah ora ge gampang donya mal ka fakot asbaha sakhiton alaqo. Jadi wong esok tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton alaqo. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng. Mulai saat ini kita suwun, kalau nanti kita senang ngopi ya ngopi. Nah senang menghindari bujo ya menghindari bujo. Jadi masalah hati ngono lah. Tibang esok-esok tegang ya metu ya. Karena menghindari konflik itu ibadah ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ada ulama sih, itu jenis menghindari tanggung jawab. Mas yo kene ngono tetep wae klothokan. Kadang-kadang iki fekih yo keliru. Tapi nak mirih sangko bojo wae blojo kan ngene tanggung jawab Gus. Ngindari tanggung jawab nek adine di duwe ana sing dikekno wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di duwit ngono kok.
Nah artinya potensinya kan mau konflik kan? Angin dari konflik itu ibadah. Mana kalau seneng, nak no papa isu-isu ngopi seneng. Kalau sering tak takut, lek. Nah isu-isu kok ngopi lek? Gak tiga ada bujum. Tiga ada nukus. Tapi oleh nyukur dua. Kalau sering betul ngawap-ngawap. Nak ni warung gak Gus? Pembeli adalah raja. Sopan. Wah, aku kalah kalah bawa ngawam. Mulanya termasuk orang cerdas, tapi bawa ngawam rata menang. Kau dalih jujur, dalih kejujur. Dengan wong alim, serasa gue pedus dihormati lah pula. Tapi ojo tiru, gue gak bener. Ojo tiru juga gak bener. Tapi ya solusi supaya wibawa ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana.